hormat dumateng panjenenganipun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hormat sedaya para nabi-nabi lan Abdul Qadir Jailani, Mbok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar, Umar, sahabat Ali, sedaya kalawatipun hormati, mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesupen malih damel hormat para wali-wali sanga ing tanah Jawi khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al Akbar Saidin Panetep Pranata Agama, sedaya dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesupen malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said, sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesupen malih damel hormat cikal bakal ing dusun banget mriki Sumaila Khadrati Ruhi Mbah banget Ghafara wa hudulu bahu wa satara uyubahu wa nawaradari kahu lahal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allah hadiniyah khususon sedulur papat limo pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari anak Muhammad Irfan Hadiatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma sholli salamatan bi'in wa jadaminan nar wa jadaminan wa narusa. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka sholita innaka antal wahhab. Allahumma billahu warhamhu wa'fu anhu ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah lak wa angkal jarok kala dan oktoh jarok warfa'na laka tijarok wa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran wa idha faratafan sapa ila rabbika fargab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa subhanallahi walhamdulillahi fil alamin barakatil fatihah. Dumateng sagunging para pepunden, para lenggah kakung saha putri ing satu kinurmatan. Sak sampunipun acara ritual paripurna ing mriki kepareng saking warga pagelaran Wahyu Aceh Budaya Sakutrah tumuntun badhe
nglajengaken lumampahing adicara ruwatan ing pepanggihan wekdal sonten utawi siang menika saking warga Pagelaran Wahyu Asih Budaya Saputra semonggo acara barongan mangke bablas keruwatan dhumateng para kadang warga Pagelaran nuwun matur nuwun semonggo para kadang.
Wonten ngarsanipun para bapak saha ibu tamu undangan ingkang satuhu kinabekten dumateng panjenenganipun para pamirsa sutresna kakung miwah putri ingkang tansah sinudarsana. Saderengipun kala matur minangkani talanganing ngatur saking warga Pagelaran kita sak putrah. Ing mriki monggo kita tansah ngajak sesarengan ngunjukaken ras puji syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dikaulina alhamdulillah keranten ngantos ing pepanggihan wekdal siang utawi sonten menika kawula saha panjenengan sami tansah pikantuk keberkahan dening Gusti Ingkang Maha Agung arupi kawilujengan keselamatan sehingga saged rawuh makempal saha manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng kanthi selamat boten wonten alangan berbeda punapa-punapa. Boten kesupen sholawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggiling nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan tengga menggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos nenunggipun akhirat. Mugi-mugi atas sholawat ingkang asring kita waos benjing wonten yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun atas rahmat sauridanipun saged sareng-sareng kalebetaken ing swarganipun. Amin. Allahumma amin. Dumateng para pepunden, para lenggah kakung saha putri ingkang dahat kalebekteni ing mriki kawula nempel kamardikan panjenengan sami awit amun didhawuh saking warga Pagelaran Wahyu Asih budaya sak gotrah ingkang tinimbalan wonten Bale Wisma dalemipun Bapak Kuswanto Ibu Riah sak keluarga ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan anggenipun kagungan hajat Bapak Kuswanto Ibu Riah sak keluarga ing mriki kepareng badhe hangitanaken atmaja putranipun nggih panjenenganipun Mas Muhammad Irfan. Mugi-mugi putra ingkang badhe dipun hitanaken ing sak mangke saged manggih keberkahan kewilujengan keselamatan wiwit awal ngantos akhir mboten wonten alangan rubeda punapa-punapa. Amin. Allahumma amin. Anamung anggen kala marak sibuh ngabiyantara wonten Bale Wismanipun Bapak Kuswanto Ibu Riah sak keluarga ing mriki mboten kaijenan malah anganti dumateng warga Pagelaran ugi anganti dumateng garwa kula nggih Nyai Tembem adat abenipun wanci kados semakaten menika garwanipun kawula Raden Tembem prapta merpeki anggen kula nyemakarya wonten ing menika papan saha panggenan. Coba ndak entenane sawetara papan kene muga-muga garwaku ingkang prapta saperlu ngrembug anggone padha mangun bebrayan agung. Ndak srandiri sawetara papan kene. Pancen wis suwe ra tau ketemu wis tak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku mas apa wis lali sliramu besok ana yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis tak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku tapi rasane waktu biyen ucap dhewe nglangut terus eling kancane
Iki mau jalukan. Iki mau ana request. Jalukane anak lanang, bos cilik. Oh iya, Mas Irfan. Aku wedi nek ra dikek ndak nangis. Kakang Pendhut. Kepiye, Mbok Neh? Sapa wae sing jenenge wong omah-omah ngono kepingine ya duweni momongan. Kaya ngono ya. Jalaran talining tresna iku uga momongan. Ananging Kakang, Nanging kepiye, Mbok Neh? panjenengan kudu emot. Aku karo panjenengan dititahke dadi manungsa lumrah. Bisane mung ndedonga lan budidaya. Kaya ngono ya. Perkara budidaya lan ndedonga aku karo panjenengan tak kira ya wis ora kurang-kurang. Tur meneh sing dadi bombonge atiku, Kakang. Kepiye, Mbok Neh? Senadyan to aku wektu dina iki durung bisa ngaturi panjenengan momongan. Ananging tak rasa katresnan panjenengan kang tumiba marang aku babar pisan ora ana cuane. Kuwi sing dadi bungahe atiku. Kaya ngono. Ya mung ngene, Mbok Neh. Iya. Wis suwe banget anggone awake dhewe padha mapan ana ing tanah Pulo Jawa kene. Aku kepengin awor kumpul marang sanak kadang tangga teparu kewetenge awake dhewe sing uripe bisa gemah ripah loh jinawe kerta lan raharja. Lah ing papan kene ora pas lan ora trep yen awake dhewe iku isih nganggo jeneng Raden. Ing papan kene karepipun Kakang gandeng awake dhewe urip ana ing tanah Pulo Jawa, ana karang pradesan, aku kepengin urip kaya tangga teparuh. Mula kang saka kuwi pun Kakang ing wektu dina iki bakal kepengin banget awor marang kadang kae. Aku bakal salin jeneng ora nganggo jeneng Raden Pendhul nanging aku bakal dijuluk Kaki Legeye. Kakang Pendhut. Kepiye, Mbok Neh? Apa ya mung panjenengan bae sing wektu dina iki nylamur laku madhep dadi Kaki Legeye. Semono uga aku uga kepengin kaya panjenengan. Yen Aku to kepengin dadi manusa lumrah kaya tangga teparo kae. yen to kekarepane Siadi kaya ngono jumbuh lawan kahanane awake dhewe. Ing papan kene Siadi wiwit dina iki aja nganggo jeneng Raden Tembem nanging bakal tak paringi tetenger Kak Nini Legeye. Wiwit dina iki pun Kakang yen nimbali Siadi ora Raden Tembem utawa Tembem nanging Nini Legeye. Kaki Legeye. Nini Legeye kepriye? Umpama ngene iki aku karo panjenengan madhep dadi Kaki Legeye. Tur aku karo panjenengan ya duweni momongan. Ibu bungahe atiku ya, Kang. Iya, aku pitaya. Ning ya ngene ya, Nini Legeye. Menungsa urip mono ginaris dening Gusti Kang Akarya Jagat. Yen to ing papan kono dhewek nen gelem nyuwun marang kanugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat ndak kira sing gawe urip kaya ora kewan dalan. Mula Kang Joko kuwi coba semeneo sawetara kae sajake ana ngarepe omah kok ana swara prenjak ganter-ganter banget. Arep ana tamu kang bakal rato. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Ing mriki mboten kok ateges kula menika tambuh kalian jengandika cak kulawarga mboten cer nembe sepindah menika kula ngertos pasuryan jengandika cak kulawarga. Ing mriki kawula badhe nderek pitepangan sampeyan menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi asma sinten Bapak saha Ibu? Pindah silaturahmi. Nang nggih. Asma kula Bapak Kuswanto. Bapak Kuswanto. Pawestri menika napane jenengan, Pak? Garwane jenengan. Riah. Nggih. Asmanipun Ibu Riah. Ngaten nggih, Bu. Bapak Kuswanto Ibu Riah. Ing mriki kula badhe nyuwun pirsa. Wonten wigatos menapa jengandika sak kulawarga sowan wonten ing rompoke kula ing wekdal sonten utawi siang menika. Badhe anak kula. Dalem Badhe tititaken anak
Oh nggih. Badhe masrahaken putrane jenengan. Dumateng kula. Kula tak takon nggih, Pak. Kagungan reget utawi sukerta menapa ngantos dingandika badhe masrahaken putrane jenengan. Are kula amung setunggal. Putra dingandika namung setunggal, mijil kakung menika. Wiwit jenengan imah-imah rikala semanten boten kagungan tunggal malih-malih. Namung setunggal menika. Nggih, menawi ta dingandika kagungan putra setunggal mongko mijil kakung kena diarani bocah lair untang-anting. Iku nek kakung nek wadon unting-unting. Lah ing mriki badhe kapasringaken dumateng kula sampun jenengan petan. Sampun. Ikhlas. Lair batos. Nggih. Ibu Riah, kula tak takon nggih, Bu. Jenengan sing nglairake ponang jabang bayi menika badhe maringaken putrane jenengan dumateng kula, bapake wau ngoten. Napa jenengan nggih ikhlas? Lair batin. Mengke gegek sampean getun utawi keduwung. Mboten. Nggih, menawi to jenengan dika sampun ikhlas, putrane jenengan badhe kula tampi. Namung saderengipun kula tampi, Bu, putrane jenengan ingkang badhe kapasrahaken dumateng kula menika dipun paringi asma sinten, Ibu? Muhammad Irfan. Muhammad Irfan. Oh nggih, sembah nuwun. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Irfan ing mriki putra jengandika badhe kula tampi. Mugi-mugi anggen kawula badhe momong putra jengandika ing manggenipun saged manggih rayu widodana sekala ing sambikala. Amin Allahumma amin. Ger Muhammad Irfan, wiwit dina iki kowe wis dudu anake Bapak Kuswanto lan Ibu Riah meneh. Ning wis diparingke kaki legaya lan ini legaya. Kene bocah bagus, ndak aturi nyaket sampean dadi anakku. Nggih, ngoten nggih. Mbok dihitan dereng. Oh dereng. Wangsul dumateng jengandika Bapak Kuswanto Ibu Riah, gandeng putrane njenengan pun kula tampi, Pak Bu. Mboten kok teges kula nundung mboten. Mbok bilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dereng dipun rampungaken monggo sugeng pundur pangastune jengandika kula suwun. Rahayu widodana sekala ing sambikala. Salaman kalih Bapak, salaman kalih Bapak, salaman kalih Ibu. Nggih. Sampeyan ning kene. Monggo sugeng pundur. Kaki legaya. Nini legaya kebri. Bener apa sing dadi pengendikan panjenengan sekawit? Heeh. Yen to Gusti sing akarya jagat mesti paring welas asih marang panjenengan. Kok kaya jenenge asih? Wahyu asih. Welas asih karo panjenengan. Kasunyatan wektu dina iki aku karo panjenengan pinaringan anak titipan kang semene gedene. Ora luput. Sajroning batinmu bombong apa njur kepiye to, Kakang? Pun Kakang wektu dina iki seneng banget. Awake dhewe kaya ketiban kembang cempaka mulya sing sewakul gedene. Omah-omah ngantu-antu besok kapan duwe putra malah iki mau ana tekane Bapak Kuswanto Ibu Riah. Teka nang rompoke dhewe masrahke putrane. Bocah ya gagah pideksa tur bagus pisan. Heeh. Padha kaya sing tak rasakno. Marem sajroning batinku, jalaran aku kelakon bisa momong anak kaya tangga teparo kae kaget. Ning ya ngene. Ning legaya. Gandeng putra kang diparingake, kang dipasrahake pun Kakang kelawan Sadi iki mau bocah sing duwe reket utawa sing nandhang Sukerta. Lah, ing papan kene karepipun Kakang, anak lanang biyen iki diwenehi jeneng dening wong tuane Ibu Riah lan Bapak Kuswanto kae. Diwenehi tetengel Muhammad Irfan. Ing wektu dina iki bakal tak singetake tak wani tetenger Joko Jelagur. Jumbuh kaya aku karo panjenengan. Aku karo panjenengan dadi wong desa. Karan kaki legek dalan ini legeye. Kaya ngono. Wektu dina iki aku karo panjenengan duweni anak. Saiki anake jenenge Joko Jelagur. Anakmu lanang tak wani tetenger Joko Jelagur. Jadi yen nimbali cukup Joko Jelagur. Joko Jelagur. Nene legeye. Sing kepiye, Kang? Sakwise ing papan kene pun Kakang Siadi lan anakmu lanang si Joko Jelagur wis padha nyelamur laku. Karepipun Kakang, aku kepengin banget jejering wong lanang kepengin moktekake
anak lan garwaku ing tembe mburine mengko karepe pun Kakang. Heeh. Aku njaluk pengestune Siadi Nini Legeye. Aku tak budal makarya ana kutha raja kang gedhe kono. Mengko yen wis entuk guna kaya, yen wis entuk rejeki sing akeh, sing melimpah, sing barokah, kena tak nggo bali kanggo nyukupi kebutuhaning keluargane awake dhewe. Kaki legi. Nini Legeye kepriye? Sadurunge panjenengan ninggal pasoman kene. Aku nyuwun marang panjenengan. Gandeng sekawit panjenengan ngendikan yen to wektu dina iki anakmu duweni Sukerta ya kuwi bocah untang anting. Kaya ngono ya. Panyuwunku sing angka 1 kanggo panjenengan. Gandeng aku durung nate momong anak. Tur wektu dina iki panjenengan kelawan aku duweni anak kang duweni Sukerta. Ora luput. Sadurunge panjenengan jengkar, aku nyuwun marang panjenengan. Panjenengan paringi gembolan marang anakmu si Joko Jagur. Dimen dadi daya kekuatan, sakpungkure panjenengan tinggal sak mengkune. Kaya ngono. Gendepe sing angka 2 Kakang. Gandeng anak kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Lah, wujuding Kakang Kawah Adi Ari-ari mbiyen kae maujud badan alus. Yen to Siadi njaluk kanthi banget kanca ruwang kanggo njaga keselamatane anakmu lanang si Joko Jelagur pun Kakang ora kabutan. Ya mung ayune ini rewang-rewangane memuji marang Gusti kang akor jagat. Sedulure papat 5 panter ndak ciptane ndak sidikarane timen prabeng papan kene saperlu sabiyantu njaga keselamatane anakmu lanang si Joko Jelagur. Kaya ngono. Ayune ini rewang-rewang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Sedulur papat 5 panter Sopiah amarah alu amahlan mutmainah podo prabeng papan gini biar bocah bagus. Semeneo sawetara Nini Legeye pun Kakang bakal murba lan wasesa marang kadang itu anak lanang si Joko Jelagur. Kaya ngono Kakang. Marang kowe kabeh sedulur papat 5 panter Sopiah amarah alu amahlan mutmainah. Aduh ndak awe cerak nganti ndak cipta ndak cidikara dadi batan kasar ing wektu dina iki. Kowe kabeh bakal tak jaluki sabiyantumu supaya njaga marang kadangmu anom si Joko Jelagur. Apa kabeh padha saguh nggih? Saguh. Bagus yen kowe saguh. Semeneo sawetara sedulur papat 5 panter bali marang Siadi Nini Legeye. Kepiye Kakang? Iki pamundhute Siadi kang angka 2 kanca ruwang kanggo njaga bau kiwa tengene anak melanang si Joko Jelagur wis ndak ujuti ana ing papan kene. Ewon dene kang angka 2 kang angka pisan rikala semono Siadi njaluk sifat kandel kanggo njaga keselamatane putramu si Joko Jelagur. Pun Kakang bakal paring sifat kandel kanggo anak melanang si Joko Jelagur wujuding janur kuning nyoh tampan ono. Kaki Legeye. Nini Legeye kepriye? Sekawit aku nyuwun marang panjenengan awujud gembolan. Ananging panjenengan wektu dina iki maringi awujud janur kuning. Aku ora mangerteni apa sing panjenengan kersakake. Coba janur kuning iki kudu tak kapakake Kaki. Nini Legeye. Janur kuning kan ndak paringake Siadi Nini Legeye iki mengko kalungno marang janggane putramu si Joko Jelagur. Mengko yen ana sambikala, yen ana sengkala saka jagat wetan bakal tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali mulon. Yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor. Ewon dene yen ana sengkala saka jagat kidul ing papan kono tinulak bali ana papane sowang-sowang. Kuwi daya katiyasane janur kuning kang linambaran aji sangut. Yen kaya ngono Kaki Legeye, aku kepengin mangerteni bukti kasunyatane. Enggal tak kalungake coba kalungno marang janggane putramu si Joko Jelagur. Kaki Legeye. Nini Legeye kepriye? Tuwuh gumun sajroning batinku. Bareng janur kuning tak kalungake ning janggane anakmu. Sing sekawit pancen wis cemlorot baguse. Iki tambah cemlorot kaya-kaya ana cahya kang tumuruna ning jiwa ragane anakmu si Joko Jelagur. Apa bener pandelenganku Kaki?
ora sisip anggone siadi nyawang jalaran sok sapa wae ponang jabang bayi sing nandhang Sukerta yen kinalungan janur kuning ing papan kono yen bocah kuwi kakung bakal tambah baguse mencorong pasuryaning pindaning Bathara Kama Jaya ngejawantah nanging yen bocah kemu wadon kok kalunge janur kuning tambah ayune tambah manise pindaning Bathara Kama Ratih kang ngejawantah ana ing jagat raya kuwi daya katiyasane aji sangut kang tumiyung ning janggane putramu Nene sing kepiye Kaki sakwise kabeh wis sumadya ing gati aku bakal tak gelak laku njaluk pamit lan njaluk pangestune Siadi mangsa bodho anak lanang si Joko Jelagur sak utuhe ndak borongake marang sedulur Patrima Pancer sing ati-ati anggonmu ngreksa keselamatane putramu si Joko Jelagur mangsa bodho sedulur Papat sewang-sewangan Kaki pangestumu sing tak njaluk sing ati-ati nggih nggih salam ayo sak utuhe ndak borongake marang kowe
Supaya amarah lu amalan bermainah. Bu En, anaknya kula dolan tenggene jenengan, Bu. Mboten. Lah iki terus jak dolane ngendi kok ya ado-adomen. Ning sawah. Jar Supaya amarah layak to layak. Katon sepi ana ing tengahing latar kene jebulane para padha turu kabeh to. Lho. Iki anakku ora ono. Si Supaya amarah alwama lanut maina malah padha turu kabeh. Iki nek ora tak gugah siji mboko siji. Adine ning ngendi ya ora ngerti. Ayo, tangi. Amarah tangi. Alwama pun maina rene. Yo rene. Nek rene tak dugang kowe engko. Yo. Ngedak rene. Supaya amarah alwama lanut maina. Sekawet nini legek rak pasrah marang kowe sak papate to. Takon ngejak dolanan adimu. Si bocah Joko Jlagur, iya to? Lah, papan kene iki aku rak ngerteni adimu. Kepara aku mau malah takon tangga teparo kiwa tengen tak kira nek dolan marana kok ora eneng. Lho kok malah kowe malah sak papate padha turu nggih? Nggih. Supaya amarah nggih. Kowe kok turu kabeh? Nek kudune telu turu sing siji tangi momong adine. Nek sing siji telu, ya sing siji telu. Sing siji tangi, sing telu ya padha tangi. Saiki tak takon. Papan kene iki aku rak mangerteni anane adimu si Joko Jlagur. Saiki coba. Adimu ning endi? Kanjeng Ibu, pareng matur Kanjeng Ibu. Ya. Anggenipun kula jagi adi kula. Ingkang anting kados mboten wonten ingkang nguciwani Kanjeng Ibu. Lah nek ora ana nguciwani saiki endi Adimu endi? Adimu endi? Adimu endi? Kula kalian gadang dolanan lan begojekan kalih nyuntang anting Kanjeng. Ananging boten nonton hujan, boten nonton angin. Kula kalian sekadang kados kenging sirep Kanjeng Ibu. Kena sirep? Inggih Kanjeng Ibu. Lanjur piye le? Adimu saiki ning endi? Adi kula nyuntang anting boten wonten Kanjeng. Adimu ilang. Iki piye adimu ilang kok malah padha enak kabeh nek nang papan kene ya? Iki kepiye? Iki piye? Ngomong atimu iki kepiye? Supaya marah lo amalan tutaina. Mongko gede tanggung jawab ini lek kayak marang adimu. Yen adimu yang papan kini ora ono njur aku putus sambat karo sapa. Kaki lagi. Nalika semono panjenengan tidak meleng marang aku. Titip keselamatan anakmu tumipu marang aku. Kaki lagi. Kahanan ana ing omah kaya ngene apa sajroning batinmu ora krasa. Kaki lagi. Pun kakang kang bali. Nene legaya. Kaki lagi. Ana kedadian apa to Nene? Kaki lagi. Nganti siadi tawang tangis. Nanti pun kakang anggone lumaksana nang tengahing dalan tanpa kecandung keserimpet. Kaki lagi. Bareng pun kakang jangkahake sukuku nang jroning omah.
Palungguane omahe awake dhewe kok bosah baseh kaya ngene iki coba to. Jadi ndak aturi noto ati kondo walaka marang pun kakang ing putrine iki. Kene apa aku ora bisa bojo kang sampura kanggo panjenengan. Kepara aku ora bisa dadi wong tuwa kang becik kanggo anakmu si bocah Joko Dragur. Kok nganti Siadi bisa ngandhakake kaya ngene iki mau lara-lara iki. Heeh. Waktu dina iki anakmu si Joko Dragur. Putraku Joko Dragur. Anakmu si Joko Dragur ilang. Anakku ilang. Lagi-lagi. Sini lagi. Kaya kedodok. Rasane atinipun kakang bareng ana pakabaran. Yen to wektu dina iki putraku Joko Dragur murca saka Ngembangan. Iya. Joko Dragur kae dudu putraku go dudu putrane Siadi. Kuwi momong bocah titipan. Pedahne ala lakon iki yen to nganti wong tuane mangerteni. Joko Dragur murta saka Ngembangan ndak kira pun kakang lan Siadi bakal nampa pitutur. Ngono. Iya. Dur pitu napa sing bakal katampa saka wong atuane wis ayo. Siadi ndak aturi semene sak otor kene tak aturi jomene. Ayo nene. Nene lagi. Kok tangis ana nganti luhmu metu getih bebasane. Yen to tanpa jinangkah ndak kira kabeh mau ora bakal bisa bali ana sakjroning omah. Ya mong pun kakang pitungkas mumpung durung adoh ilange si Joko Dragur sowan-sowanan ini aku tak gelak lakuku tak goleki ilange anak lanang si Joko Dragur Siadi aja wedi kangelan wis to meneng aja nangis. Siadi ndak aturi kono manjing ana sanggar pamujan meminta marang nugrahaning Gusti kang akarya jasa. Ojo pati-pati juga ranggone Siadi Semeti yen to. Pun kakang durung juga ranggone Siadi Semeti nang sanggar pamujan. Heeh. Tinggal balena anakmu ning panggonku aku njaluk pamit. Sing ati-ati tak pangestoni iki. Kene. Bari marang kowe kabeh sedulure 4-5 pancur. Sopiah amarah alamat Pak ini. Kene bocah bagus padha maju. Padha maju. Aku tak takon kelawan kowe kabeh bocah papat. Pitakon kowe iki wangsulana kanthi permati, aja tedeng ngaling-aling. Apa ya bener anggonmu njaga kadangmu anom Joko Dragur wektu dina iki cunduk kawan aturi garwaku ilang saka ngomah. Inggih leres Kanjeng Rama. Lara-larai kepriye kok nganti ana lakon kaya ngene iki, Mas? Kula kalian sekadang kados kenging sirep Kanjeng Rama. Kena sirep. Inggih Kanjeng Rama. Banjur sakwise kowe wis kena sirep ing papan kono, kadang anom kula jontang-anting ical Kanjeng Rama. kebangetan temen. Kebangetan temen kowe. Iki ya tunggale. Iki ya tunggale. Nek kudune ngono, kowe kuwi tanggung jawab marang kadangmu. Kadangmu sing kudune iki kowe. Kowe. Iki durung tak gebuk kok ya wis kirik-kirik dhisik iki. Piye? Iki sing nom dhewe. Ora meneh kowe nantang perkara. Nantang perkara. Nek mau ora krasa. Niki mungsuhe kaki legeye. Iki tenanan, aja guyon. Lakon iki kok nganti wong tuane ngerti anak sing diparingke aku ilang, kuwi sing nampa duka, iki sing nampa pidana ki aku. Ora kowe. Kowe. Iki sing cilik dhewe sing paling bener. Kudune kuwi tanggung jawab. Banjur wong papat njaga wong siji ki ora bisa kebangetan. Kebangetan kowe, kebangetan temen. Nek ndelik aja sandingi ibu-ibu. Piye? Piye? Lara. Mana? Mana? Kowe nadyan cilik dhewe ning pernahmu pernah tuwa. Kudune tanggung jawab, njaga lan ngreksa keselamatane. Kok malah sak penakmu dhewe. Coba ya. Menteleng. Mana? Mana?
Meneh. Tambah, Pak. Iki tenanan. Iki tenanan. Ini maju. Maju. Sophia. Iki kudune iki kowe kene maju. Maju. Piye? Cilik bayarane larang dhewe. Bener, kowe. Iki kowe. Uga kowe. Nek kudune ngono kowe tak eman. Meneh. Kowe nantang perkara, meneh. Iki mungsahmu. Mumpung ketemu aku, aja nglirik. Nek kudune iki kowe tanggung jawab. Kowe. Uga kowe. Biyen kowe sak lelicing, kowe tak dulang gedang sak urer bebasane. Neng bareng wis ngancik tataraning kadewasan, kowe tak pasrahi njaga kadangmu anom Joko Jelagur kok ora bisa. Bocah papat njaga bocah siji kok ora bisa kebangetan temen. Kebangetan temen lah urip. Coba ya. Meneh. Loro. Mas Andi, anak buahmu protes, Mas. Bayaran 50.000 aku diajar Pak Yanto. Piye kowe uga kowe Sophia. Kene. Nek ora trimo kono tak jegurke larik. Ayo. Aja enak-enak kowe jegurke kene ayo. Iki tenanan. Totohane nyawane kaki legeye. Nganti lelakon iki keprungu wong tuane sing nampa duka nampa pidha niku ora kowe kabeh bocah papat. Ora Sophia amarah alamalan mutmainah ning kaki legeye. Saiki ning ngene. Ing papan kene tak patenono kowe mesti tumekaning pati. Ning aku ngeman. Jalaran kowe kuwi kadange sing pernah tuwa. Sophia. Kene maju. Iki maju. Sing kurang marem meneh. Iki tunggale. Kene tak jarwani. Wektu dina iki aku njaluk kanthi banget kawan kowe kabeh bocah papat. Ilangi kadangmu anom Joko Jelagur karana saka kowe. Saiki baline Joko Jelagur ana pengarepane kaki legeye. Bali ya saka kowe ora bali saka kowe. Mula kang saka kuwi tak pangestoni golek ana mangkat dina iki nggih bocah bagus. Sophia amarah alamalan mutmainah. Aku utusan kowe kabeh bocah papat ndak tundung. Ndak utus goleki murcane kadangmu anom si Joko Jelagur iki wis bali nang omah. Saiki aku tak takon, kadangmu anom Joko Jelagur mapan ana ngendi? Dadi kowe ing papan kene ora bisa nggawa bali Joko Jelagur, neng kowe bisa ngirit wujuding Sardolo ana pengarepane kaki legeye mau. Saiki ngene. Sophia amarah alamalan mutmainah. Gandeng kowe wis bisa nemokake jurat moko kang nyidra marang kadangmu anom si Joko Jelagur. Aku nedha nrimo banget. Ya mung aku weling kalon kowe kabeh bocah papat. Ing dina iki mesakake jiwa ragane kadangmu anom Joko Jelagur. Mula kang saka kuwi. Ing papan kene kowe bakal ndak cipta ndak sidikara dadi badan alus manjing jiwa ragane kadangmu sak utuhe ing wektu dina iki. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Wana-wani malang kaya ondo, ganjel kaya kirikil. Yen ing papan kene iki bisa tata jalma kaya satataning jalma menungsa lumrah. Sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan dunungmu sana? Babuh parat. Menungso ana paran. Ampuh marang aku.
sak mlumahing jagat sak kureping langit ning lemah Jawa kene ora ana loro uga ora ana telu kaya mung sawijaku jajuluk sai Bathara Kala gelap sai balik sapa kowe menungso wani ngendhek lakuku saka ngendi papan padhang ai telah dalu Ya, ing papan kene pangkling marang pawongane ning ora pangkling suarane. Sak lumahing jagat sak kureping langit ora ana loro, ora ana telu. Mung siji jejuluk kaki legayah ya dalan pangruwat kang dadaranku. Aki legayah Ana paran. tak sawang-sawang aku ora pangkling marang suara. Ya aku ya ora lali marang suara. Kaya ngono ya. Kowe nylamur laku dadi apa? Aku isih eling. Kowe iki pawongan ireng cemane lu kok sekembaran. Yo Raden Pentul dalang pangruwat. Kaki legaya, yo kowe dalang pangruwat. Ora tak selaki. Apa kang dadi kandamu? Yen kowe lali karo aku wis lumrah. Ning wis mesti wae iki ora lali marang suara. Kaya ngono. Rai kala semono. Aku duweni gelar Senopati Agung ora ning Praja Majapahit. Ora luput. Jajuluk Raden Gembong Kamijaya. Iya, wis ing dadaran. Rai kala semono jajuluk Raden Gembong Kamijaya. Tadah kala mangsaku kebo sapi kidang panjangan kewan alas sak pitu. Rene wis kabeset rangga jeneng Gembong. Kaparaga jeneng Sri. Bathara Kala gelap sai. Tadah kala mangsaku ambawa wenehi. Iki sing bapak Adam lan ibu Hawa. kaya ngono ya. Wis sing nandhang sengkala, sing gendong reget. Ora luput. Ya ngono kagelek ya. Yen kowe lali janji-janjimu marang aku nalika sejarah tanah Pulo Jawa. Cabang pangane Sri Bathara Kala gelap sai to. Siji nembe itu pamungkas ki mau. Waktu dina iki bakal tak udarke kaki lek ya. Betul lho. Ene parang Ing papan kene nek biyen kowe jejuluk Raden Gembong Kamijaya. Bareng kowe tak wene tetenger Sri Bathara Kala ya gelap sayu to. Sing jadang banganmu biyen kidang menjangan kewan alas sak panunggalan. Bareng kowe nganggo gelar Bathara Kala ya gelap sayu to. Sing dadi tadah kala mangsamu titise Bapak Adam Ibu Kawah sing gendong reget utawa sing nandhang Sukirta. Ing papan kono siji nganti 7 pamungkas. Ing papan kene tak jaluk kanthi banget. Yen kowe eling marang tadah kala mangsamu coba ana pengarepane kaki legaya wedarke sawiji mboko sawiji bakal tak midhangetke ora kok. kaki legaya. Tapi Rungokno gobokmu. Ing desa ngendilani ngono kuto ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sasi 10 dina. Warga punang Jabang Bayi barengi weteke Surya. Kowe kena darani bocah julung kembang. ya Utawa julung wangi. kaya Sing ngono. angka loro. Ning desa ngendilani ngono kuto ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sasi 10 dina. Warga punang Jabang Bayi barengi beduk ding utawa tabuh Iya, wayaya adan beduhur. kowe kena darani bocah julung sungcang. Sing angka 3. Kaya ngono. Ning desa ngendilane ana kuto ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sasi 10 dina. Lairke ponang Jabang Bayi barengi angsupe Surya. Kowe kena darani bocah julung caplok Iya, utawa julung sarap. Sing angka 4. Ning desa ngendilane ana kuto ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak siji cacahe. Yen lanang kena dari bocah ontang-anting. Yen wadon kena dari bocah hunting-hunting. Sing angka 5 kaki lho. iya. Ning desa ngendilane ana kuto ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak loro cacahe. Lanang wadon utawa wadon lanang utawa lanang karo utawa wadon karo. Yen lanang wadon kedono kedini. Wadon lanang kedini kedono. Lanang karo gur-gur lawang. Wadon karo kembang sepah. Ora luput. Sing ngongkon lagi lagi ya. Iya. Ning desa ngendilane ngono kuto ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak 3 cacahe.
lanang wadon lanang utawa wadon lanang wadon. Yen lanang wadon lanang sedang kawin pancuran koso bali pancuran kawin sedang. Bocah tempi mau duweni sengkala. Yen ora diwar sengkalane turun pitu tak oyak. Lagi kadah kala mongsane Sri Bathara Kala gak saiki aku gembong kami Jaya. Aku ora ngluput aku. Sing mongko pamungkas iki. Iya, ndak eling-elingi katipun mati. Iki se bapa Adam lan Ibu Hawa kabeh. Aja pisan-pisan duweni janji-janji unek-unek sak jroning ati. Iya. Yen teka rong duweni uni. Kawetan wong duweni ujar. Saka kidul wong duweni nandar, saka kulon wong duweni kaul. Uni ujar nandar kaul ra mung disukuk capek yo. Nanging mung disukuk capek di. Kakile gaya. Iya, kepi. Yen kowe pengen mangerteni. Aku wani busak jroning desa banget kene. Aku godho. Aku luwe. Ora luput. Ing desa kene iki ana jenenge Bapak Kuswanto dalah Ibu Riah. Kuwi duweni anak. Tanpa kakang tanpa adi. Kuwi sing kena darani bocah ontang-anting. Tenang Muhammad Irfan Putra. Yo bocah kowe mau bisa juara jaduluk Satrio Mijil. Nek gene yo. Sakwise tak tadah kala mangsa kuwi tak kremah-kremah ra bisa ajur. Tak ulur ra bisa kolu. Tak untal-untal malang kakil gaya. Ora dadake ayo temen sak jroning wadukku. Kaparo gawe sajarane. Napa kaya kabeh? Bathara Kala gelap saya. Ning paran. Ana ing papan kene nganti kowe wani klesedan. Yo, Ana ing desa banget jalaran kowe kepengin banget nggege mangsa. Nasdah kala mangsa marang anak lanang si Joko Jelagur. Mangertenono. Yen to Joko Jelagur kae, Muhammad Irfan biyen kae, ya bocah iku wis dudu putrane Bapak Kuswanto lan Ibu Riah meneh. Nanging pangertenono. Rikala semono wis dipasrahake dening Kaki Legeye, ya dalang pangruwat, ya wong kang kaya aku. Mula yen kena tak jum kranane ngaris becik, cara kala balekke putraku si Joko Jelagur utahke kanthi wutuh ana pangarepane Kaki Legeye. Weh, ini adalah penak kok enak anggere kok jaluk. Kaki Legeye Ana paran. Endong kok jaluk. Nanging Sri Bathara Kala gelap saiki. Ya aku gembong kami Jaya. Iya. Jaluk bubono. Tebusan ganti anakmu apa ki sago. Hei, Ini paran Bathara Kala. Yen ta ing papan kene kowe nggege mangsa. Kepengen banget ngruda peksa nadah kala mangsa anakku kena. Nanging aku njaluk kanthi banget. Kowe tak wani ngerti. Kena kowe nadah kala mangsa titise Bapak Adam lan Ibu Kawa. Sing gendong Sukerto, sing duwe reget mongko ing papan kene jabang bayi kemu wis dudu putrane Bapak Kuswanto Ibu Riah meneh. Bakal kok balekake nang pangarepane Kaki Legeye. Ning kowe duwe bebono, kowe duwe panjaluk. Yen tomong Mas Picis Raja Brana, sandangan kang sarwa gumebyar, waton ora njaluk bodhoning lintang rembulan. Aku bakal maju. Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Aku ra sudi gawane busana sing gumebyar kuwi. Apa meneh kok tumure lintang lawan rembulan kuwi ora. Banjur apa untuk arepake ing papan kene? Rungono gobok. Iya. Anakmu kuwi raga. Raga kekantilane wong sing kepanjingan Joko. Minangka gantine anakmu raga kekantilane wong sing kepanjingan Joko. Kaya ngono ya. Wis sing kanggo sarwa seta. Kang aran pitik putih siji datahe. Pitik putih lanang. Pitike kudu lanang. Sing ngangka loro. Ori sing kapindho sak. Sing ngangka telu. Ngangka telu. Ya sak fitrah pawon sak cukup. Ora esuk ora sore, yen Kaki Legeye saguh wujude. Waktu dina iki banget tak lukarake, Bro. Ing papan kene raga kang kantilan sukma, wujuding pitik putih mulus sing tanpa cacat. Loro, kowe njaluk ijol wujuding mori putih, ya kain putih sak dedeg pengawe. Sing katelu kowe njaluk ijol beras fitrah sak berambat. Kalau ora usah ndadak kesuwen, mundur sak jangkah. Tampana sing dadi banamu. Pripun Dek, sumuk. Sumuk sithik diampet niki meh rampung. Nggih. Kene-kene nini ndak aturi jugar anggone Siadi Semedi. Loh, iki anakku. Putramu wis bali. Anakku bali ya Allah gantenge Kaki Legeye. Iya, pun Kakang ora maido.
Saking kangene atimu nganti kepengen ngudang anak Maulana. Ya, pun Kakang Sarijo. Ya mung ngene. Iki umpama tak ngudang ngono ki ya isin. Isin ora le? Dikudang mbok isin ora? Ana ganteng-ganteng dhewe, ana bagus-bagus dhewe. Iki engko nek dituruti. Iki engko nek dituruti ngisak durung rampung. Lah iya lah aku kok nimbal kok. Kesenengan bose nek suwe-suwe kok. Bayarane padha kok. Ngene lho ya, tak aturi ngerti. Lelakon iki disimpen kanthi rapet. Aja kanthi tangga teparone awake dhewe ngerti yen to Joko Jelagur tau ilang saka omah. Kaya ngono kake ya. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane Prabang papan kene, si Adi bisa njaga lelakon iki wadi iki. Kaya ngono. Lah kae saka kaduan kok kaya tak jak arep ana tamu ya kake ya. Kene nggih. Jumjar ning-ning setan dineng karya tekan mane-mane tekarpe ikan kone dengan letati karya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Mriki mboten kok ateges kula tambuh mboten. Jalaran rikala semanten jenengan dika sampun nate swanten daleme kula. Menawi mboten sisip anggen kula nyawang, ingkang sowan menika Bapak Kuswanto Ibu Riah. Ngoten nggih Pak Bu. Bapak Kuswanto Ibu Riah, wonten parigatos menapa jenengan dika sak kulawarga swanten daleme kula. Tidak silaturahim. Nah nggih. Kaping kalih badhe maringi bebungah kaki lebaya kalih muni lebaya kagem tebus larin pura. Bapak Kuswanto Ibu Riah, sowan jengandika sepindah silaturahim kaping kalih badhe nyuwun wangsul putra jengandika ingkang rikala semanten kapasrahaken dumateng kula. Ingkang angka 3 jenengan betobor ampir ingkang sak manten kathahipun menika kadamel bebungah kula saha garwa kula tawit damel nebus putrane jenengan. Ikhlas Pak Bu nggih. Ikhlas. Lahir batin. Nini ndak aturi nampa paring bebungah saka Ibu Riah sak kulawarga. Nggih. Hati-hati wae ra umum. Bu, mburi tunggale saya kata Bu. Nek mburi tunggale akeh tak gawakne trek Bu. Nggih. Mumpung Demak saya petenggik ngoten maksudnya. Bar tandur Bu. Nggih. Wangsul dumateng jengandika Bapak Kuswanto Ibu Riah. Gandeng jenengan wau badhe nyuwun wangsul putrane jenengan badhe kula aturaken. Ing mriki ning saderengipun kula aturaken kula titip peling tak aturke panjenenganipun Ibu Riah. Janur kening menika tak paringke jenengan Bu. Ning kula peling ngaten nggih Bu. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sare. Didokokno ngisore nggon turu. Ngisor bantal monggo, ngisor kasur nggih langkung sae. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Lah mengke nek pun 5 dina lawase jenengan bucal. Monggo ning kula weling Bu. Mengke nek guwak janur kuning ampun teng ngarep omah utawi teng dalan. Ngoten nggih. Diguwak wonten ing lepen sing mengke banyune saged keli utawi kentir. Lah cara-caranane ngeten. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang guwak-guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku Muhammad Irfan Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Ngoten nggih Bu. Pak. Lah gandeng pun cetha gamblang putrane jenengan sing rikala semono jenengan paringi jeneng Muhammad Irfan. Terus jenengan paringke kula putrane jenengan bareng wis dadi anakku tak tambahi jeneng Muhammad Irfan Joko Jelagur. Terus ngeten Bu. Niki ajeng jenengan suwun wangsul badhe dipun menapakaken kok disuwun wangsul Pak. Baden dipun islamaken utawa dipun khitamaken. Ngoten nggih. Saderengipun kula aturaken dumateng jenengan kekalih kula mitungkas ingkang pamungkas. Putrane jenengan ora ketang sepisan Pak Bu, dipun wirodati, dipun syarati ben selamat jenengan sak keluarga nggih selamat putrane nganti benjing kakeninan-inan sak putra wayahe jenengan sedaya. Ora ketang sepisan jenengan timbali. Ngaten Bapak Kuswanto.
Ger anakku Muhammad Irfan Joko Jelagur, ayo takjak Bali. Alon-alon Pak nggih. Ger anakku monggo Pak, Bapak Erin. Ger anakku Muhammad Irfan Joko Jelagur. Iya Pak. Ayo takjak Bali. Iya Pak. Gentos ibune. Ger anakku Muhammad Irfan. Ger anakku Muhammad Irfan Joko Jelagur. Iya Bu. Ayo takjak Bali. Sampun paripurna, sampun dipun pirodati. Monggo, ayo sayang sungkem kalih Bapak, salaman kalih Bapak, salaman kalih Ibu. Nggih, manggone tengah. Nggih. Kepengen Pak. Siap. Putrane nadah ngisor nggih. Nggih, namun kula selawati ping 3 terus jenengan cabut Pak Bu ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajat joniatipun Bapak Kuswanto Ibu Rikah anggenipun Bucal Sukerto reget ingkang dumunung saking putra-putranipun Mas Muhammad Irfan Joko Jelagur ugi tansah manggih keberkahan. Manggih kewilujengan keselamatan. Dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun tebayaken saking balak, saking godha umur napa rencana punapa kemawon, dipun paringi rezeki ingkang kathah, halal tur barokah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salu ala Nabi. Tarik Pak, tarik. Iya, Sugeng Gondur. Monggo Sugeng Gondur. Monggo ayo Dek, jalan. Selamat. Ya, selamat Pak keluarganya juga.